iki kondektur andalan masyarakat iki, guys. Mister, sapa jenengmu, Mas? Kali ya, Mister Sandan. Sapa jenenge iki? Mister Sandan. Tak ganti. Sapa jenenge? Sandan. Iki kok iso Sandan ki opo maksude piye? Loh, gak jelas wong nome. Wong nome ora jelas. Iwan Bari. Kondektur. Halo, Pak. Halo, Pak. Nggih. Lebone Pak sing loro. Oh, nggih. Niki dalam rangka apa, Pak? Dalam rangka apa, Pak? Survei tarif. Oh ya. Survei tarif iki lho, guys. Ah. Ini survei tarif Sugeng Rahayu. Berarti semua habis, Pak? Semua habis. Mulai hari ini. Semua di survei tarifnya. Oh, bagus itu, Pak. Setuju. Emang ada tarif baru atau gimana, Pak? Enggak. Kan bahwa pembarawan ini mulai per Januari ini. Oh, per ini baru semua di survei. Oh, survei aja. Ya, mantap. Nggih, monggo. Dadah. Bu, nggih, sehat-sehat ya, Bu. Survei lainnya nggih para petugas terminal nggih. Bandung, Tasik, Bandung. Di survei no kok, survei tarif. Lane tanganku aja nih mau deh. Eh? Yo tanganku. Gaya nih ramu. Wah. Yang penting aja di anu. Aku bukan expert yang dulu. Tapi rambutnya diketok ya, Mas ya? Iya. Gondrong ya sampe ini loh. Ini sampe ini mikiran. Rusak, rusak. Sampe ini ri. Eh? Mikirannya rambut itu sampe tak ketok. Oh iya. Ini kaku banget kayak loh. Jadi bisa disanggul lah sini, Mas. Jadi dina ini supirnya Zen, Mas. Zen, bubuk. Hah? Bubuk cantik. Wah, ora gelem ngetok ya Zen ya. Wedi apa ya? Wedi konangan masyarakat nek wis mlaku Bandung neh bar prestasi jare. Oh, bar prestasi. Operasi kelamin. Ya. Zen. Eh? Supire. Supire. Iki lho supire iki lho. Zen mo. Heeh. Ya ta nek ngono. Lah iki aku ya gumun jarane turu kae nang jero. Jarane turu jare ora gelem ngetok lho. Wah, Zen. Sengaja apa ya, Mas? Oh, wedi konangan iki nek mlakune. Isune jare arep nyekel Cilacap meneh. Ora, Wan? Eh? Zen kuwi lho. Arep anu, gandane Kasmin. Apa yo mampu gandane Kasmin jam balap ngono apa mampu, Mas? Mas. Oke, masih parkir, guys. Sampai 10:30. Oke, petugasnya lagi survei di Eka, Eka langsung disurvei juga, jadi kabeh disurvei, mantap. Tak kira mau disurvei ngopo ya? Simbahin si pirombah, apa nih lo? Tambah pirombah mana takkan? Tambah pirombah, tambah pinter. Rokok ini surya, jadi nekuwi. Wah, wih, apa ngerti no? Salah ini. Ya. Kondektur kelas dunia, si rambut kaku. Gokil, men. Berarti sing gawa Pak Jeffrey iki berarti. Ana tulisane bukan jeneng kuwi. Brahmas, Tra Brahmas. Apa to Mas tulisane iki? Brahmas ta. Ora sing mburi sapa? Zen. Ya ora penak aku disenene nek Google. Hah? Yo, aja. Turuket Surabaya. Turuket tiket monokromo. Suwi ora ketemu sampean ya. Eh? Suwi ora ketemu sampean. Kangen ra, kangen ra? Iya, kangen. Ana pirang tahun? HR Project. Ah ya jenenge ya. Jangan lupa subscribe YouTube-nya Mas Iwan Bari. HR Project di-subscribe nganti 1000 subscriber. Walaupun tanpa video, moga-moga 1000 subscriber ya, Mas. Iya. Sensasional. Yo yo iki mau bisa urung tak ketokke iki andalane Pak Jepri iki mesti ana ikine. Iki ciri khasnya Pak Jepri, taplak warna macan tutul iki. Ciri khasnya Pak Jepri iki. Gowo rezeki iki, reken iki. Leker tenan. 7604 jam terakhir saka Surabaya tujuan Bandung. Kok Surabaya ini jam 1 bengi. Kok kene 10:30. Saiki jam piro sih? Oh, sih jam semene jam suwe iki.
parkirnya biasanya nek ra dintekke setengah 11 ya 10 seperempat. Oke, ditunggu nanti budale. Wah, Semarang Nusantara. Mais di Mais. Halo Mais, bisa teko ke lo. Oh, ya. Jam terakhir guys, angkatane saka Jogja setengah 11 arah Bandung sing arep melu monggo. Masih jam terakhir, mburine iki urung ditambahi meneh. Isune ditambahi meneh ning mbuh kapan? Wah, perlu. Sing. Malang. Oh, Semarang. Entah sirien, Pak. Sih dangu bise. Semarang. Banjir. Arab nyebrang ora wani. Arab melu sugeng rahayu kondekture Iwan Bari. Lah. 200. Kaplek tenan. Wah, kayak Pak Jepri kayak Pak Jepri kayak. Pak Jepri Buddha 7603 arah Surabaya kayak Pak Jepri kayak Pak Jepri. Welok tenan. Pak Jepri, budal sik guys. Iki kerasa pas iki. Kenang apa? Hah? Lah sing gawa sapa? Hah? Motorku iku. Lah piye? Lah kenang apa sih iki? Ayalah, Den. Surya ya? Oke Sam, untung gue tok ya, burine tok. Ya. Tegere gak wae piye, Pak? Sampean gak wae piye? Oh, mulane ana macan tutule ya. Beda karo Pak Ruri kae, karena nambah jatah. Terus? Oh, jajan sing gawe Ruri iki mengki. Lah iya, aku karo si Jen. Duh, Jen gak wae piye? Iya. Wis mari Jen. Wis mari perasaane maksudnya. Dari kono relasi meneh. Ya wonge turu ya, Pak. Ora gelem ngeton kenapa sih, Pak? Ngelesek. Masuk. Bapak Jepri guys, andalan driver paling ahli golek selah iki. Jos. Modal 500 sak sekang bungur ketok. Bungur 500. Gutul ngene dadi pira, Pak? 3 punjul 3. Oh, yo main. Hebat, Pak. Akeh-akeh oleh poin nang ndi, Pak? Mediun apa ngendi? Braan. Ya nang dalanan. Oh ya, nah bae. Ngisi kabeh Solo. Yeah. Paten wing ngisi. Oh ya alhamdulillah. Mantap. Iki langsungane wong rolas iki. Langsungane rolas? Sing mangan. Sing mangan. Mantap. Jos. Mana, Bu? Ora cedhot ditakoni. Jawab apa iki? Oh, membalik gak jadi. Aduh. Sare budal iki Pak montore. Priwe? Purwokerto nek koplak wis. Endi? Lho iku wis mlebu kok. Oh, wis mlebu ya. Ayo ora te. Mbiyen wis pertama kae. Pas pertama kae lho. Pertama arah ngulon, pertama ngetan wis tekano. Nek Bayu urung. Bayu urung lecek sik awas. Kres. Hup. Oh. Ben Bayu urung tak video malah. Berarti engko ya, Bayu mangkat ya? Mangkat ora jare? Oh. Ini ya dingin perpal kae. Lah iya. Lah iya kuwi akeh sing ngenteni lho, malah perpal sing pisanan. Ini sak kepingin boyo jare. Entok pira? Rokok pe 3 bungkus. Sensasional ya. Ya ini siki tambah menceling apa ya mantore, Pak? Ya. Beda karo 03 maksudnya lho. Aurane ya. Aurane. Kayak tarike. Siap. Masuk gege. Bandung berangkat Bandung, Bu. Pak Gie lho modus karo Salma lho. Wis rar bukan bae. Wah, gege Pak Gie karo Salma ngopo? Salma ya. Salma, waduh, dan artis efisiensi, guys. Wuhui. Kapan pindah Sugeng Rahayu, Mbak? Enak di Sugeng Rahayu ketemu sama saya tiap hari. Wis kono, budal. Hati-hati. Wong isir. Mosok.
nambah yo. Yo, gas. Yo. Bandung, Bandung. Yo, hati-hati. Bisa tambah menceling ya? Mau dibilang ya. Coba. Anu, Kartosono. Iki mau karo samar bukan apa? Ayo. Sepatu. Sepatu. Sepatu 250. Sepatu ni sapa? Supire Surabayanmu lho sapa? Surya. Surya. Merah, sepatu merah. Kayakmu sing abu-abu taruh sono. Iya. Yeah. Sip, sip. Lama-lama main bercinta. Oh. Iki ya. Pak Geli, awas, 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 awas. Tuji ngolu, itu sih sama balu. Oke, engko disambung meneh guys. Sementara kau ngono kahanan ini sepi gitu. Jas, dadah.